iki sapa? Ana noman munggah ana ing Kayuwangan. Lah kok banjur apa-apa dirusaki, apa-apa digawe rubuh, kowe sapa? Takon karo aku wis anggeni kowe sapa? Aku Bathara Penyarian, Bathara Penyarian. Sikilmu sak cengkang ora ngambah Bantala. Kowe apa? Apa jim setan priprayangan? Hus, aja ngawur-gawar. Ulun iki dewa. Lho. Dewa? Iya. Lah yen ngono kowe sing tak goleki. Aku arep takon karo dewa, takon apa wis anggeni? Yen kowe ngerti wong tuaku, bapakku sapa, ibuku sapa? Lho. Lah kowe iki lair saka ngendi? Kok takon bapakmu sapa, ibumu sapa marang aku? Ulun mboyang ngerteni. Kowe iki dewa kok ora ngerti ki piye? Ulun ora ngerti tenan. Wah, dudu dewa wae. Mati kowe. Ah, sambat kowe. Ayo, amok Suramarata, Jayamrata. Iki sandangane padha karo sing tak ajar mau. Iki sandangane padha karo sing tak polo mau iki ya dewa. Ya, ulun Bathara Indra. Bathara Indra karo penyarian apane? Ora sandak tak takon merno-merno. Kita wigatine apa? Takon. Takon apa? Bapakku sapa? Ibuku sapa? Ulun mboyang ngerti padha wae. Ayo, amok Suramarata. Wah. Ana bocah gawe geger Kayuwangan. Iki sapa? Iki wujude wonge gagah. Untune kaya catut. Ngunekke dewa kok untune kaya catut. Ning sandangane padha karo sing tak ajar mau. Oh ya dewa. Ya, aku dewa. Jenengmu sapa? Yama Dipati. Bathara Yama Dipati. Ya. Bapakku sapa, ibuku sapa? Lho. Lah aku ora ngerti. Nek kowe ora ngerti kok tak ajar kaya kanca-kancamu. Jabut nyawamu. Wah. Wah. Oh. Wah. Lho. Kowe ngopo? Lho kok ora ketut to nyawane? Kok ora ketut nyawane? Nyawane sapa? Nyawamu kuwi. Lho, kowe mau njabut nyawaku to? Iya. Aku njabut nyawamu. Iso ora? Nyatane ijik urip, kowe ora iso dijabut nyawane. Kowe sing tak jabut nyawamu. Wah. Wah. Oh, no. Oh. Wah. Marena semubang wangaruna kadinetraning nganggo rapo sabdaning kukiloring kanigara sageter kene donganing kunglir wuwu sing pini panca ing ana nom-noman gawe geger Kayuwangan sapa iki sapa iki lah kok dadi kowe ngadeg ana ing gigiring wujuding lembu utawa sapi mongko tak sawang lah kok aneh temen tanganmu papat tenggokmu cacat kowe sapa takon marang ulun dewaning para dewa Bathara Guru. Loh, Bathara Guru? Iya. Aku nalindraning para Jawata. Ah, dalah. Yen ngono pasang Yogya katujuhe ngene. Dene aku ketemu karo Bathara Guru. Bathara Guru, gandeng kabeh kamulamu para dewa padha ora ngerti wong tuaku, bapakku sapa, ibuku sapa.
Mula aku takon karo kowe. Ayo Wangsulana pitakon kanthi pertitis. Wong tuaku sapa? Bapakku sapa? Ibuku sapa? Lho. Yen kita takon bapa lan ibu, ulun mboya ngerti. Lah nek kowe ora ngerti pedaya apa kowe dadi Bathara Guru? Pedaya apa kowe dadi nalendraning para dewa? Ora ana gunane kowe ngratoni ana ing Kayuwangan yen kowe ora ngerti bapakku karo ibuku. Monggo kowe ngerti kowe iki dewaning para dewa. Ngerti marang bamu sing titah. Wis anggeni ulun mboya ngerti. Ora usah dadakno kan gunung tanpa guna. Kowe ora ngerti bapakku ibuku aja takon dosa tak jongkeng kawibawanmu. Ora pantes kowe dadi para dewaning para dewa. Guntur geni, guntur angin sirnakna wis anggeni. Kowe iki ngapa Bathara Guru? Kowe iki ngapa aku tak takon? Kowe dewa kok seneng dolanan kembang api? Kembang api. Lah iki mau kelap-kelap nyamberi aku apa mbok anggap aku kalah? Apa mbok anggap aku mati? Ya ngono apa piye? Wis anggeni ora iso mati. Butuhe wis anggeni ora tak tuduhke bapakku sapa, ibuku sapa, aja takon dosa. Hayangan iki tak gawe sungsang bawana balik. Yen perlu kowe tak wirang-wirangke Bathara Guru. Lah dalah. Sip. Ya ngono kuwi. Terus aku kan kon takon sapa kek? Bathara Guru wae ora ngerti. Nek Bathara Guru ora ngerti doyak. Pokoke nganti kecekel. Nganti kudu menehi ngerti bapakmu karo ibumu. Lah nek tetep ora ngerti, wah tutuki raine Bathara Guru. Wah, lah mati dening aku Manuswa ngambreng-angang ati karunaning kaswase dosang gondo supaya goleki menyang didununge ya kuwi Janaka. Wah, ora ngira babar pisan jlamprung minggat nganti tetaunan. Yen nganti ora ketemu apa kelakon Pandhawa bakal godhang. Pasang kaliman nabe tinebena ing ladone Demawaing Mamang Tuwang Pukulun. Mboten kanthi kanyono-nyono jeneng andika Pukulun ingkang tedhak wonten ing Madyapada. Kula ngaturaken sembah mabekti kula kunjuk Pukulun. Ya Kresna Luntama, guru hakekku. Aku ngaturke sembah. Ya. Werkudara Luntama. Wonten menapa Pukulun? Kresna ulun nyuwun senjata pitulung. Kayuwangan geger disababake tingkah polahe nom-noman kang aran Wisanggeni ingkang ngamuk ana ing Kayuwangan. Guntur geni guntur angin ora tumama, malah dheweke bakal njungkeng kalawan kawibawan ulun Kresna. Lah dalah namung titah suwantah teka ngedap-edapi Pukulun matur seminggah. Kayuwangan badhe kula depani Pukulun. Ya ulun jaluk tulung ya Kresna. Inggih Pukulun. Wangune iki bocah sing wani ngrusak kayangan. Bocah ora sepirwa, pikira la idake modar. Iki sapa? Ana ratu kok kulite ireng banget. Iki sapa? Lho, kowe sapa? Takon karo aku jenengku Wisanggeni. Kowe sapa?
Aku Nalindra Ndrawati Prabu Kresna. Oh, Nalindra Ndrawati Prabu Kresna. Iya. Sing mburi sapa sing gedhe? Werkudara. Kowe bisa geni. Iya. Ngopo nggir kowe kok mlayu-mlayu goleki beburonku? Lho, beburonmu sapa? Iwang Pikulun Bathara Guru. Kowe titah warwani karo Iwang Pikulun Bathara Guru ki apa demen kuwalat? Kuwalat sing endi? Nek kuwalat wis mau-mau aku. Nyatane Iwang Pikulun Bathara Guru tak oyak. Kayangan tak gawe geger aku ya ora kuwalat. Nek kowe kena tak pringgake becik lereno, aja ngoyak-oyak Bathara Guru. Kowe iki sapa to? Kowe iki sapa? Kowe apane Bathara Guru? Kowe dulure ya? Arep trimake Bathara Guru tak oyak-oyak. Ayo. Aja meng kowe. Sing gedhe dhuwur kae mungsu aku nek nganti aku kalah, aku meguru 20 taun. Mikira jangkae. Kosek to kosek. Kosek aja kesusu. Bocah cangkeme elek. Wah, mikira aku kok ditantang Werkudara ora tau mampu penantang karo bayi wingi sore. Tasah kakean gunung tanpa guna. Apa demeh kowe duwe kuku dawa banget ngono apa piye? Apa ora semelang nyogok bokoke kacane? Iya. Ya ngono apa piye? Kowe lah wong iki ketoke galak ning duwe keluwihan nek Gojek rada semu. Semu ya men. Mikira tak jangkae. Ora wedi karo bayi wingi sore. Ora usah kakean Gunung Ayo. Sing ngarep dhisik sing maju ya kena. Sing mburi dhisik sing maju ya kena. Kowe ora lunga sarepanku tak tibani senjata cakra. Apa? Senjata cakra. Kowe ngerti ora? Pusakane Bathara Guru ora temomo ning awake wis anggeni. Lah kok dadi kowe meng pamer pusaka kadonyan. Ayo. Rangkepa 1000 pusakamu. Ayo, cocokno ning dadane wis anggene. Nek nganti aku lara, mati meguru karo kowe. Mati dening aku. Den ampun, Ndara. Ampun, sabar. Aja tok panangi kek, minggir. Ratu Ireng yo gleleng men. Sabar apa? Arep ngetokke senjata cakra tak tamarane kaya ngopo? Sabar. Iso ora sabar? Iya. Ora manut karo wak tinggal lunga. Ora kek aku manut. Ora kosek iki rak Semar to? Nggih. Lah kok dadi aku arep nampani nibani pusaka karo bocah kuwi kok tok penging bengak-bengok kadoan. Ide pol. Nggih. Wow, dadi kaya ngono. Nggih. Sampean mungkin nek mateni lare niki sampean getun. Lho, getune ngopo? Getune ngopo? Bayi cangkem elek. Deplok wae modal. Minggir kae, jangkae kae wong gedhe dhuwur kae. Rumasane apa aku wedi kok? Kuwi cangkeme kaya ngono kuwi. Sabar to, sabar. Aku mangkel ora kena mangkel. Manut karo kakek ora? Iya, Kek. Wah, ora manut tak tinggal lunga. Sing ngomong sapa? Iya. Njaluk ngapura. Nek tak tinggal lunga kowe ora ndek kanca. Iya, Kek, iya. Ora bocah iki kok manut men karo kowe. Iki sapa? Mangriyen to. Mang Presani coreke pasuryane. Bener? Lho, lah sapa? Werkudara kowe ngerti ora? Ora sudi ngerti karo bocah. Ora sudi ngerti karo cah wani karo wong gerak. Wah, upama duwe anak kaya ngono tak pateni wingi-wingi. Ayo arep ngopo? Sabar. Iya, Kek. Aku nek karo sing ireng ora patek mangkel karo sing gedhe kae. Kaya gleleng-gleleng dhewe. Gedhe glombior iki kok. Aja kaya ngono ta. Iso sabar ora? Sabar apa rumasane anggepe ora? Mang Presani coreke riyen. Ora ta ya kowe? Ayo. Kapokmu kapan? Nek merem ya merem ora usah dikuat-kuatke. Mripate nganti gedhe cilik. Ora kowe iki gagas apa to? Kula kandhani. Niki dudu sapa-sapa. Lho. Apa iya? Nggih. Lah kok dadi Semar ngerti? Kula sing ngerti lakone bocah niki. Nek sampean mateni napa mboten gelo? Lah dalah.
aku dirangkul ki apa? Ah. Niku Pakdi. Pakdi sapa? Siwa. Siwa apa tengen? Ah. Sampeyan iku senengane. Siwa Pakdi. Kakange bapak. Loh, nek ngono Pakdeku ki ngerti bapakku, ning ora entuk takon iki kudu takon Bathara Guru. Nganti sak jelek. Nek sampean takon iki ngerti, ning sampean ora iso ngajar Bathara Guru. Sebabe sing marai sampean pisah ro bapak ro ibu sampean niku tingkah lakune Bathara Guru. Kresna. Ngopo? Sapa? Ora dikandhani. Wah. Apa iya? Lah nyatane Semar cerita ngono kok. Wah, Caidan. Wah, Arep ngrangkul ora? ora. Karo putrane kok kaya ngono ya. Mbok yo ngrangkul. Sapa kek? Niki ya Pakde ajeng ngrangkul sampean. Ora sudi. Suarane atos kok ngrangkul aku. Niki Kang Pakde kok ora entuk ngrangkul. Sesuk wae ning ngrangkul kapan-kapan. Oh, kowe senengane ya ngono kok. Ya ben, ora di anak ya ngono ora apa-apa. Wah, suarane kaya ngedap-edapi. Lah terus aku kudu piye kek? Bathara Guru tetep doyak nganti ketekel. Pati nduga mono lah kok dadi kaya ngono lakone. Wo lah mula Janaka setahun luwih ora bali. Lah wong wis semono gedene. Piye? Nggih, sorry. Nganti lali kula ora basa. Karo ratu kok Wah. Dipol aku karo Kresna kudu piye? Mang nekseni babaring lakon iki awi, bocah nika ditutke, Ndara. Pandhita kang nyarwang Sitpindha Gombang angajaping madu sarining tawang Raden Janaka wonten dawuh penemban mestinipun jengandika Raden kundur wonten negari Ngamarta menapa kasatriyan Madukara sampun ngantos lajeng mapan wonten ing pertapan Cakrawala mriki suwita dhateng Begawan Kumbara Resi Raden kula aturi emut dhateng kewajibaning kasatriyan kula aturi emut dhateng kaprajan jengandika Raden sampun ngantos panjenengan dipun sengguh sawijining satriya ingkang singlar dhateng kewajiban penemban kula sampun pisah kalian memani ing jejantung kula Yayi Dresana kula sampun kecalan inggih menika katresnan kula jabang bayine mapan wonten ing kandhutanipun Yayi Dresana kula Janaka gesang wonten ing Malam Padang sampun kadidene sarah munggo ing lautan wastra lungset ing sampiran kula badhe mapan wonten ing mriki ngantos pejah kula benjang penemban kadidene Wang Pikulun Bathara Guru ingkang tedhak wonten ing pertapan Cakrawala. Kula ingkang abdipun Kumbara Resi ngaturaken bekti kula kunjuk Iwang Pikulun Bathara Guru. Kakang Narada
Sampun kados mekaten Kakang. Kula sampun dakwa utawi kula sampun ndodho ing kalepatan. Kula sampun ngrumaosi lepat Kakang Narada tingkah lampah kula nalisir saking anggrang-gring kautaman. Kula dipun kapokaken dhateng lari wingi sonten namipun wisanggeni Kakang Resi. Kakang Resi monggo kundur wonten ing kayiwangan namung jengandika Kakang Narada ingkang saged damel padhang kayiwangan Suralaya Kakang Narada. Warudaya Adi geton tembe wingking menika sanjanipun sampun boten wonten ginanipun ning gandeng sak lali-laling menungsa menika isih bejo sing eling lan waspada tegesipun panjenengan menika ngemuti bilih sedaya ingkang dipun lampahi wonten ing kayiwangan menika lepat. Inggih Kakang Narada inggih wonten nem-neman ingkang namipun wisanggeni ingkang ngoyak-oyak dhateng kula. Kajengipun panjenengan legah wingking menika ingkang nami wisanggeni kula ingkang badhe mapakaken Adi Pramesti. Tak-tok. Kakek ana apa kek? Wah, ora apa-apa. Hong milah ing Mastu Nama Sidam. Sekaring bawana langgeng. Kaneka putra. Ah nggih, wonten dawuh Pukulun. Manik Maya wonten timbalan Pukulun. Boyana ingkang kudu ngadili kalawan jeneng kita, kejaba amung ulun. Kita wis gawe geger kayiwangan, kita wis ngregeti suci ning kayiwangan kanthi patrap kita ingkang nalisir saka anggrang-gring kautaman. Kita nganti mentala gendak sikara kelawan wong kang wis padha bangun bebrayan angka loro kita menehi kalodhangan Betari Durga nyiksa kelawan jabang bayi. Tanana liya kejaba mung wisanggeni. Mula Gage Seksenana wisanggeni iki titah dadi kelangenan ulun wondene Manik Maya kita nggone munggah ning kayangan bareng kelawan ulun sabab ana pidana ing bakal ulun patrapake lawan jeneng kita Manik Maya. Aduh Pukulun kula nyuwun pangapunten yen to mung pangapura besok bakal kita baleni meneh rasakno paukuman saka panjenengan ulun. Janaka wonten dawuh. Kita ngerti ora karo bocah sing ngarep iki? Nggih, mboten mangertos. Arane wisanggeni. Arane wisanggeni langsung rupa ya iki jejabang sing neng kandhutane bojomu Dresanala. Janaka, iki anak kita. Anakku nggih. Ya kek wis nemokke aku karo bapak. Iya. Kakek iki sapa to, Pak? Iki sing momong aku. Lho, sing momong bapak? Iya. Sapa jenenge? Lho, apa kawit mau durung tepungan karo iki? Durung. Dheweke mung gelem disebut kakek. Takon dhewe. Kowe jane jenengmu sapa to, Kek? Hartono. Wah, ayo tak goleki nang Amarta kok ora ana wong. Wah, wis cedhis-cedhis do metu. Wis. Sinuwun Ndarawati. Iya, Bagong. Ndarawarku Dara. Iya, Bagong.
Lah, bapak sing suarane gedhe kae sapa? Kae kakangku. Lho, kadangmu sepuh. Iya. Jenenge Werkudara. Siwa utawa bapa ngono engko ndak nesu. Wah, Janaka duwe anak calon gali. Ora ngono kowe. Iki ki dugal kewarisan. Diwenangake ora basa karo sapa-sapa kaya aku. Ya, Tru. Apa ora wae. Mbok ngono. Kowe Tru iki ganggu, Tru. Bagong terus mutung. Terus melayu ora. Ibumu menyang endi? Aku ora ngerti. Kakang Semar ibune iki menyang endi? Digawa Dewasrani. Tak pecah ndase Dewasrani. Ayo sampean ki ngendika ya cobloko kok ya. Ibune nendi? Ibune digawa Dewasrani. Pecah ndase Dewasrani. Ha cetha kae muring tenan kae. Wis ben kapok Dewasrani. Cakra, Petruk. Lah aku ngertine lagi pisan mau kok ya nek lali ya njuk ngapura Cak Petruk. Sing matane kira mau ndi? Oh, Reng gelo Reng. Ngapa? Lah iki sapa mau? Kek. Wi Gareng. Iki Gareng. Iya. Lah sing mripate kaya ndok dadaran mau? Gong, goleki Gong. Wis tak paro mrene ngono. Sing diparo apa? Mataku, jare kok ndok dadaran. Wis tak paro matane omong ngono. Iki bendaramu. Ora sudi bendara kaya ngunekke mata ndok dadaran. Nang omah disembah anak bojo nang kene mung padake bakul ndok. Ya rasa nesu ora. Aku pengen weruh ibuku kek ayo ditutke bapakmu, Ndara. Dewasrani taun ana windana aku ora bakal gelem ngladeni karo kowe. Wong sing jeneng aku tresna kok sampean ora iki terus piye coba? Ya bener. Sing jeneng tresna kuwi jalaran saka kulina. Ya wis pokoke tak trateni wae. Iki wis ana pira? Pirang dina mapan ning Nusa Kambana utawa Nusa Rukmi. Nek kowe ora gelem karo aku sepira teko kekuwataning wong wedok. Mesti aku bakal ngruda paripeksa karo kowe. Kemanten kowe tak ruda paripeksa karo aku, kowe ngladeni karo aku, tegese wis sah. Nggonku mengko garwa Mbak Yuku, ya kuwi Kakang Mbok Ayu Dresanala. Wah! Waduh mati ya. Ayo. Yen pancen wis wani bebeda karo bojone Janaka, kudu wani ngungalke dodo. Sing lanang kowe apa aku? Sing lanang tenan ngukuk Dresanala. Bedah dadamu, pecah ndasmu. Wah! Waduh. Wah! Mati aku. Waduh. Waduh mati aku, Batoban. Piye Janaka? Areng apa kowe? Areng apa? Batobat anakku diajar Janaka, gedhoane anakmu sing elek.
Wis pantes diajar karo ndaraku. Tok sumbering perkara iki mesti saka kowe, saka cangkemmu Betari Durga. Tobat. Wong kepengin napake mulyaning bocah, napake mulyaning anak iku wajibane wong tuwa. Ning aja sasar susur tumindakmu kaya ngono. Aja sak penake dhewe. Jagat kobar mergo saka gelak gedhoamu. Ora mulih ning papanmu adu gangi nang kene batobat apa? Mati aku. Batobat iki karepe piye? Digulung-gulung kaya ngene iki. Apa ora? Aku nek ngajar ya ngene iki. Ayo. Batobat diolak-alik sak penake dhewe. Nek ora tau lalik ndak rugi. Kudu diolak-alik. Batobat iki karepe piye to ya? Aduh. Ayo Bali ora? Iya, bali. Janji sik gawe geger aja takon dosa. Wah, aku mungsuhmu. Inggih Kyai, inggih kula sampun tobat. Ayo mulih. Inggih, mulih ora. Caraka balik. Nyuwun pamit Kyai, nyuwun pamit. Dersanala. Apa pangeran ana dawuhmu apa? Sawangan bocah sing ning ngarepamu kuwi sapa? Aku ora tepung, aku ora ngerti. Tak kandhani ya Dersanala. Kuwi wis anggeni, kuwi anakmu Dersanala. Tobat wis anggeni anak. Petro, non rene ya, mboten kula teng mriki mawon. Ngapa itu? Oh, lumayan. Ditenono ora gelem rene ditenono. Pripun? Sing ngakon sapa kok methuke bojoku? Kula niku mboten methoke, mriko mlayu mriki kula niku ajeng mriku, njukuk niku lho, teklek niku lho. Terus makdum ngonten gathuk ngonten. Ya ora sengaja ya. Ngedan malah cengengesen. Iki Kanjeng Ibu Bapak? Iya. Anakku nggih, anakku. Kanjeng Ibu mau nendi? Aku digawa dewa srani. Ibumu seneng-seneng ngawur. Seneng-seneng piye? Sing ngomong seneng-seneng ya sapa? Nyatane mau ning kono lak deloke saka kadowan doting glenik. Ora. Ngaku wae semengane iki ngono kuwi. Mbok saiki ngilo karo sampean dhewe. Terus aku diunekke sak penake dhewe aku seneng-seneng karo dosane aku ning kono ki rasane kaya dikunjur. Saiki kula tak takon karo sampean bojone pira? Sing seneng-seneng sapa? Saiki sing tak anggap bojo lagi kowe. Lah saiki. Terus esuk pira tak takon. Ki ngopo to iki? Enten apa? Sengit wong kene iki rasane ora seneng mapan ning negarane Dewa Srani kok diunekke seneng-seneng sapa wedok sing ora nesu itu. Aku di ning kono dianggap seneng-seneng. Sampeyan yo salah. Sampeyan niku kleru. Nika niku atine krojah raja mergo pisah karo sampeyan. Sampeyan niku terus ngerti cemburu sampeyan.
Ada cemburu to? Iki udike dilangi sik gah aku. Ayo dibuang. Mulai njur tas-tas ora. Ben. Memangsaku nek pancen ana kalodhangan mlayu rak kudune Dresana ki mlayu malah tenguk-tenguk neng taman. Ngono ku rak padha karo seneng mapan neng kono. Sing seneng ki ya sapa ora ngawur ora. Duh, ki mulai kekerasan. Ini ora seneng aku. Aku lak seneng ngono aku ora apa-apa aku. Kene. Mriki. Napa-napa niku kudu dirampungke. Ora dienggo nesu. Ya kuwi sing marah. Kok njur nggawa tuthuk aku dituthuki. Ya ben dituthuki wong nyatane yo. Aku diarani werna-werna mbok nek nganti kulitku disenggol diwasrani tak suwek sandang aku senggol diwasrani tak obong. Lah niki ya wis bener kok. Ning kono ketok jenak le tenguk-tenguk. Malah ning taman wong loro do tingglenik. Wah, apa yang kamu perbuat? Kira ngerampungi masalah malah. Piye to piye? Ngene ya tak kandhani ya. Ora aja sok kaya ngono kuwi ndak dicontoh anake. Bisa nggeni kawit mau melirik mripate kae lho. Nek ngerti kowe padha congkar ora prayoga dadeane to. Ya ora. Sing apik kabeh lakone wis padhang. Dresana wis bali, Janaka ya wis ketok. Nggone tembayatan padha diteruske, malah wis peputra ya kuwi. Wis sanggeni. Iki sesuk yang bakal nyambung sejarahmu. Ngono. Dadi kowe iki aja kaya ngono. Nek kowe kaya ngono, ateges kuwi ora jeneng kaya ngono. Mergo kowe iki wong lanang, kowe wong wedok. Dadi kudu rukun antaraning lanang karo wedok. Kuwi aja nganti padha bendak sirah. Wong Kresna kok kaya pelawak. Waduh. Nanangan ora. Ngapunten. Pun padhang mboten sak werni-werni. Petro, nun. Werkudara kae lho. Balane Dewasrani kon nyingkir nggih. Monggo, Den. Kunjara Yaksa Ratu Gustiku tatu arang ranjang. Wah, wah, wah. Wah. Arsa madangi jagat mungo-mungo sak pucaking wukir marebak bang sumiret keneng soroting surya mega lan gunung